jalure. Aku iki gak tertarik karo perkara-perkara sing kowe tertarik. Kowe kan tertarik hal-hal macam-macam ta. Lah aku gak tertarik karo sing kowe tertarik enggak. Makanya tak elingno. Ben kowe ngerti saja, ben kamu tahu. Wong iku nek bar salat subuh sadurunge matahari terbit kok dia membaca surat Toha juz 16 itu loh. Surat Toha rutin setiap pagi. Dia pasti menjadi orang besar dan pasti menjadi orang kaya. Dia pasti menjadi orang besar dan pasti menjadi orang kaya. Syaratnya dia setiap dia ini bar sholat subuh sebelum matahari terbit, itu dia ini sudah menyelesaikan membaca surat Toha. Makanya nek perlu ya hafal kudune. Karo mlaku-mlaku ngono maca. Wong nek wis hafal tenan wis dulu kok. Nek hafal tenan ku 13 menit. 13 menit. Kadang ya 11 menit, kadang 12 menit. Ning kisarannya kira-kira maksimal 13 menit nah hafal. Hanya sebentar. Jadi uang itu nek setelah sholat subuh, ya ora kudu bar sholat subuh tit ora, ya kowe delok ta jadwal terbitnya matahari jam piro lah itu. Pokoknya sebelum matahari terbit kamu sudah menyelesaikan membaca surat Toha. Itu kamu pasti menjadi orang besar dan pasti menjadi orang kaya. Dan ijazah seperti ini banyak, cuman orang-orang sekelas gue gak ngerti. Lah itu yang menjadi amalan-amalan orang-orang semacam Kiai Huda dan seandainya itu. Kiai Huda leng ngono ku leng lakonnya apa dekne pondok mula. Lah nek kowe nang pondoke penggawe mek turu bangkong blokong. Terus kowe esuk mesti nek bengi melekan dolanan HP, esuk kon wiridan gak kabur wong salat subuh gandul karo mriyut. Lah kowe apa dadi apa? Ya kowe kudu milih alternatif yang kedua iku mau ya tetep cedak karo Gusti Allah ning nganggo cara kaliren kejet-kejet itu karo betahno mesam-mesem ngono. Mesam-mesem nrimo karo gawe Gusti Allah. Lah iku monggo kowe dadi wali nganggo cara ngono kena. Ning aku yakin wong kaya kowe gak iso. Mergo kira-kira kowe digawe ngono ya iso. Gak nrimo tetep anggo. Lah kowe milih yo cara dadi cedak karo Gusti Allah nganggo cara sing kepenak. Jadi kowe milih yo cedak karo Gusti Allah nganggo cara sing kepenak. Sing kepenak piye carane? Dadi usahakno wong iku nek bar salat subuh sadurunge matahari terbit kowe iku sudah menyelesaikan membaca surat Toha. Syukur nek mbok hafalno dadi kowe iku ora tergantung maca tulisan. Kowe karo mlaku-mlaku nang pinggir dalan apa karo senam apa karo sepedanan mubang-mubung maca surat Toha gak apa-apa, sing penting bisa selesai sebelum matahari terbit. Nek kowe iso selesai tenan sebelum matahari terbit, wong-wong sing membiasakan itu dan rutin, dia pasti menjadi orang besar dan menjadi orang kaya. Orang kok terima sugih tok, dia menjadi orang besar, menjadi pembesar. Dan itu sudah menjadi rahasia umum orang-orang besar. Lah kadang ana wong ku tidak tertarik pada ngono-ngono kuwi. Contohnya misalkan ini. Contoh Mbah Naji ku putrane Mbah Mamun sing paling alim itu. Itu didoi ijazahmu gak kanggo. Mbah Naji itu didoi usaha didoi ngono-ngono ijazah-ijazah seperti itu oleh Mbah Mun gak kanggo. Memang dia tidak tertarik pada dunia seperti itu. Ning sing Gus Yasin yang sekarang menjadi wakil gubernur, didoi ngono tertarik dan diamalno. Artinya padha oyote, padha bongkote ya padha wong tuane iku ya karek tertarik dunia sing iki. Terserah. Lah nek kowe kan kira-kira ya tertarik pada dunia-dunia seperti itu. Walaupun saya secara pribadi, walaupun saya ngerti, saya tidak tertarik. Saya jelas tidak tertarik. Walaupun saya tidak tertarik, saya ngerti. Ning mungkin kan pengertianku kowe gak ngerti. Sehingga kadang aku ngerti memang nglakoni perkara yang memang tidak tertarik. Lah sing kowe sing lagi ngerti nek menawa do gelem nglakoni tak elingno maneh. Nek iso dadi orang-orang yang seperti itu. Dadi kowe wis dhewe wis kepenak, kowe iso ngepenakno wong liya, kowe dhewe dadi wong gedhe, kowe iso ngayomi wong liya. Ora mung trimo gedhe ngepenakno wong liya, ngayomi wong liya tok, ning ya cedak karo sing kuwasa. Lah ngono-ngono iku lho butuh. Ya padha kaitan karo dengan misalkan ngaji ngene iki terus mbok cocokno. Misalkan ngaji ini kan tekan bab transaksi tadi mau. Transaksi kerjasama dengan orang lain tujuannya apa? Untuk mendapatkan penghasilan, untuk mendapatkan pemasukan. Untuk mendapatkan penghasilan, untuk mendapatkan pemasukan, kowe iku ora iso kok lawaran. Trimo nganggo akal bloko. Nek kowe nganggo akal bloko kok umpama usahamu jeblong, kowe frustasi. Lah ben kowe iku lambaran loro-lorone, tegese njaba jerone umpama ana jatuh bangune iku ora ndadekno kowe ora kepenak uripmu, ning kowe tetep ayem wae, tetep seneng ae walaupun jatuh bangun usahane,
gelem ora gelem kowe kudu yo nganggo usaha yo nganggo doa. Ngono lho carane dadi santri itu. Jadi santri itu lebih tahan banting, santri itu bisa segalanya. Dan sing koyo ngene-ngene iki sing tak maksudno ben kowe kudu ngerti. Dadi roh perbandingan urip ku kudu piye, arahe kudu mengerti ngono roh perbandingane. Dadi kowe iku mbok yo ngene lho. Dina-dina iki pumpung kowe kudu durung duwe tanggungan utawa dina-dina iki sing tanggunganmu kudu durung sepiro wae. Kowe iku kudu gelem kangelan. Kangelan, ngandelo kowe nek kangelan. Kowe wayah kerumpukan kebutuhan iku kowe gak wis ora kangelan. Ning nek kowe dina iki ora gelem kangelan, dina iki kowe mek enak-enakan bloko. Gak gelem nirakati awak sithik-sithik. Tirakat ora kudu poso kok. Misalkan kowe ngantuk mbok betahno. Lah apa aku jam semene nek turu iki jam semene ya wayah wiridan ngantuk tak loloi mripat tak mripatku tak loloi balsem nek ngantuk. Wong kon tirakat kok. Ya nek perlu ngono iku jenenge tirakat. Lah hal-hal sing koyo ngono lakoni nek kowe iku gelem kangelan saiki. Monggo kowe iku bejo tiba mburi. Kowe aja nganti dadi wong kok wayah duwe kebutuhan kok ujuk-ujuk lagi jelalatan, lagi ape kangelan. Uripmu rekoso sampai tuwa. Makanya wong iso mbok tebak ngene. Ngene lho, iki tenan. Iki Imam Syafi'i masalah sing dawuh. Dan Imam Syafi'i berdasarkan ihtiyat. Kowe iku gak usah nyakeni wong nemen-nemen gak usah. Kowe iku lho nyakeni wong nemen-nemen iki jane ora perlu. Mergo apa kabeh wong ku ngunduh pakertine dhewe. Ana wong kok oret-oreten. Apa-apa keri. Kancane wis wareg ndekne jeng ngeleh dhewe. Kancane wis numpak mobil ndekne jeng sepeda motoran dhewe. Ndekne kancane wis ngene ndekne jeng ngono dhewe. Ngandelo iku pola-polae dhewe. Karena cara Imam Syafi'i jelas, Imam Syafi'i itu nggawe gambaran macam-macam tentang kehidupan yang seperti itu. Begini nak cara Imam Syafi'i. Wong sing serba lambat itu karena dia memperlambat dirinya, memperlambat panggilan Tuhannya. Asline ngono. Imam Syafi'i sing dawuh, orang yang serba lambat dalam hal rezeki, lambat dalam hal macam-macam kehidupannya, itu karena dia memperlambat dirinya sendiri ketika dipanggil oleh Tuhannya. Jadi cara Imam Syafi'i nek ndelok kaul sing seperti itu, gak perlu mbok sakake teman-teman. Ya sakake kena ning lehmu sakake iku sekedar apa jenenge kowe iku gugurno kewajiban ngono tok. Ora kok sakake teman-teman tembus tekan hati karena dia ya roh polahe dhewe. Lah nek sing koyo ngono iku kadang cara berpikir yang seperti itu, kowe iku kurang ngono lho. Uripku nek ngene iki geno, ya aja nyalahno sapa-sapa. Wong Imam Syafi'i wis dawuh, orang yang serba lambat kehidupannya itu karena dia memperlambat dirinya ketika dipanggil Tuhannya. Jadi kon wiridan wegah, kon salat ae larang dikentong dan seterusnya. Ngandelo orang-orang seperti itu, gak mungkin. Koncone wis warep ndekne tetep jek kaliran. Koncone omahe wis apik, mobile apik koyo sing dikarepno umbrah ndekne tetep jek gubuk. Ngandelo kok orang-orang seperti itu. Jadi kon maju sulit. Pancen dia memperlambat dirinya sendiri. Lah ngene iki lho sing tak karepno yo membaca takdir itu utuh. Nek membaca takdir kok rumah semua lah wis takdire pangeran sing kondo sapa? Membaca takdir nek kowe walah wis takdire pangeran anjen melarat sudah ditanggung karo pangeran. Aku percaya ning lek membaca takdir kan ora utuh. Nek lek membaca takdir utuh kowe ngene. Kowe iku kan lari dari satu takdir ke takdir yang lain. Kowe duwe pilihan hidup. Aku iki enak kerja apa nek esuk turu wae ya cah. Wong sugih miskin iku jatah. Aku iki enak kerja apa enak turu wae. Terus kowe memutuskan kerja, ya takdirmu kerja. Terus kowe memutuskan turu, takdirmu ya turu. Alias kamu punya pilihan dari lari dari satu takdir ke takdir yang lain. Kamu punya pilihan lari dari satu takdir ke takdir yang lain. Sing takdir dari kamu lari yang lain itu akan menimbulkan takdir yang lain pula. Nek kowe milih nganggo cara kerja lumrahe dadi wong sugih. Nek kowe milih nganggo cara turu lumrahe kuru selawase. Jadi kamu lari dari satu takdir ke takdir yang lain. Ojo kok terus tak enteni ambudut karo turu karo ilir-ilir karo kerja ya padha. Lah iku jenenge membaca takdir ndak utuh. Nah, rumah sam lehmu kerja karo lehmu turu itu takdir. Kan ya takdir juga. Lah kamu membaca urut dari awal kan. Ya padha. Alah wiridan barang, wiridan semua mbroae. Dek wiridan barang. Sok nek dicatat sugih karepe dhewe, jatah melarat ya masuk wiridan tetep melarat ae selawase.
Sing kondo sapa? Artinya lek mau membaca gak utuh. Nek lek mau membaca utuh gak ngono. Takdir kawit awal saya bisa lari dari satu takdir ke takdir yang lain. Lah ngene iki jenenge membaca utuh. Carane dadi santri ngono kuwi. Dadi memotivasi diri usahano. Lek sing kudu mbok eling-eling ya. Kadang kowe iku gak perlu sakake nemen-nemen karo wong-wong sing sengsara iki. Nek perlu ya sakakeni ya tulungi. Ning ya ambi syukur. Ya ngono nek perlu. Karena apa wis dikandani kawit awal. Imam Syafi'i itu betul-betul dawuh elingno. Jadi nek ana wong kok serba lambat dalam kehidupannya. Itu hakikatnya wong serba lambat apa yang didapatkannya, apa yang diinginkannya itu hakikatnya karena dia memperlambat dirinya ketika dipanggil Tuhannya. Kon sholat taras-tarasen, kon wiridan, wega-wegan dan seterusnya. Itu membuat dirinya serba lambat apa yang diterima. Lho, aku mau tak kandakno, koncone mobil wis apik-apik, sepeda motoran ya ngono ya ini. Koncone omah wis apik-apik, duite wis akeh-akeh, ndekne sing ngono-ngono ae lah ya syukur ngono ae. Dene nek kowe rada sakake kadang kala sakake iki sekedar gugurno kewajiban. Nek yo kadang perlu mbok syukurno untuk memotivasi ndekne, yo kowe roh carane harus bersikap piye. Ora kok dadi wong kejem, ndak, ini bukan orang urusan kejem. Ini urusan proporsional saja. Ben kowe roh carane manggono awakku piye. Paham ya? Jadi tak eling namane wong iku nek bar subuh kok ndekne sebelum matahari terbit membaca surat Toha rutin, itu dia pasti menjadi orang besar dan menjadi orang kaya. Ning yo ngono tak kandhani maneh, tidak semua sing dengar omongan saya ini bisa tertarik ke arah situ. Karena bukti nih, aku dhewe ngerti apa ndek mono aku gak tertarik. Ning yo ora aku tok. Mbah Naji tak kandhano, Mbah Naji ngerti ngono apa ndek cilik kula. Mbah Naji tidak tertarik. Ning Gus Yasin ketika dikek ngerti bapake, jenenge Mbah Maimun gak ngerti tentang itu. Gus Yasin tertarik dan Gus Yasin melakukan itu. Makanya nek mbok pikir-pikir beda nasib ta ora padha-padha ngalim. Gus Naji itu alim. Gus Yasin itu alim. Karena dia menjadi pejabat, kealimannya tidak pakai ketok. Sing Gus Naji alim. Dia tidak menjadi siapa-siapa karena dia menjadi kiai, memposisikan diri tidak menjadi pejabat sing ketok ilmune. Gus Yasin sing ketok jabatane dadi hidup itu punya pilihan, kowe kepengin ketok ndine. Mudeng hal seperti ini. Jadi cekake ya wis takan dari mana? Kowe ape cedak karo Gusti Allah nganggo cara Arab ya. Kena kowe ya iso cedak Gusti Allah. Ning aku yakin kowe ora betah. Lah kowe sing kowe betah tur kowe kepengin ku cedak karo Gusti Allah nganggo cara sugih, nganggo cara enak, nganggo cara kepenak. Iku gak mungkin mbok dapatkan gratis. Ngandel kudu gelem kangelan. Lah kangelan sing iso mbok lakoni saat iki, sing iso mbok unduh tahun-tahun nguri, kowe kudu gelem iki dina kudu gelem kangelan. Dadi engko wayah kowe duwe kebutuhan, kowe wis ora usah kangelan. Kowe karek ngunduh hasilmu kangelan. Aja nganti kok wayah kowe ujug-ujug duwe kebutuhan, kowe lagi kecacalan ape nandur. Kowe sak matimu dadi tuwa nganggur kowe. Sak matimu tuwa nganggur kowe. Utawa ora ngono, walaupun kowe wis kangelan nandur, kowe sing ngunduh wis ora kowe, sing ngunduh wis anak putumu. Lah kowe mek kangelan bloko nandur bloko. Lah nek kowe ora gelem nandur, kowe gak gelem nandur malah mewariskan generasi melarat terus ya no. Anak melarat, putu melarat no, karena timbul saka genetika yang melarat. Tidak bisa memotivasi diri. Memotivasi dirinya sendiri tidak bisa, apalagi kok memotivasi anak cucunya. Juga iso. Makanya dieling-eling mawon. Usahano do gelem kangelan, usahano wong iku nek bar subuh ya sing koyo kowe ta aku mau. Memang saya tidak tertarik bukan karena apa-apa. Kok umpama terpaksa aku maca. Aku gak menginginkan itu, gak menginginkan koyo sing fadilah gak. Aku maca karena wiridan. Dan itu saya pernah baca. Dulu beberapa kita 1 tahun yang lalu saya itu membaca terus, setiap pagi saya membaca. Ini tujuan saya jelas beda karo tujuan Anda loh. Jadi saya membacanya itu membaca karena wiridan, karena saya terbiasa, karena sudah terbiasa, terus saya membaca pada waktu itu. Saya ini mandek itu terakhir pas saya lunga nang Solo kok beberapa hari kayak saya berhenti, tapi di Solo saya masih dibaca. Di rumah sakitnya itu saya masih baca. Terus mulai kono terus aku gak maca nanti saiki pas
Ana pas Mbah Sakroni sakit. Pas Mbah Sakroni gerah, Mbah Sakroni Kudus gerah terus operasi ning Solo kae, saya tilik ning Rumah Sakit Karimau Utama. Saya di sana masih baca itu. Dan sebelumnya beberapa bulan sebelum itu saya juga baca setiap pagi. Lah saya terakhir pun rumah sakit itu saya baca terus. Habis itu saya pulang ke rumah saya sudah tidak baca lagi. Jadi dieling-eling wong sing membaca surat Toha, le membaca bar subuh tapi sebelum matahari terbit, orang-orang seperti itu pasti menjadi orang besar dan pasti menjadi orang kaya. Ilingo sing koyo ngono. Dadi nek umpama kowe kepengin maca ngarep-ngarep fadilah barokah ya kena. Ning kanggone kaya aku tidak tertarik pada dunia seperti itu. Dan sing tertarik ora timo aku bloko. Ning tak elingno kadang aku ya maca, leh ku maca walaupun berbulan-bulan dulu saya membaca, saya tidak berorientasi dan tidak mengharapkan seperti yang Anda harapkan. Jadi beda banget. Terus fatasihu mongko sah. Al muzara'atu apa muzara'ah? Alaihi ing atase al bayat. Tabaan krana manut lil musaqati maring akad musaqah. Musaqah alam nakhli ing atase wit kurma. Anan alam nakhli ing atase wit kurma. Au syajaril inabi utawa wit anggur. Ngono iku mau in asura lamun angel. Saku yuhuma apa banyoni nakhel lan inab. Saku yuhuma apa banyoni nakhel lan inab. Ayin nakhli tegese banyoni wit kurma wa syajaril inabi lan wit anggur illa bisuqihi kejaba kelawan banyoni bayat. Bayat itu tanah kosong ngono. Illa bisuqihi kejaba kelawan banyoni bayat. Ayil bayati tegese tanah kosong. Syarat yang kedua wat tahada lam tunggal dadi siji. Wat tahada lam tunggal dadi siji. Sopo al amilu sopo penggarap. Al amilu sopo penggarap tegese sing garap akad musaqah yo si ayu, sing gawe akad muzara'ah yo si ayu pada lahan yang sama. Bi ayakuna kelawan yen to ana. Sopo amilul muzara'ati sopo penggarap muzara'ah iku amilul musaqati iku penggarap musaqah. Musaqah karo muzara'ah kan ya kaya tak terangno ndek wingi niku. Sing jenenge musaqah iku dalam konteks mazhab Syafi'i itu adalah akad bagi hasil pada pengelolaan tanaman sing punya batang. Nek dalam konteks mazhab Syafi'i hanya pada buah kurma dan buah anggur. Kenapa kok dibatasi pada dua? Padahal tanaman yang punya batang itu macam-macam. Salak ya punya batang, pelem ya punya batang. Kenapa nek pelem, salak, jambu kok tidak boleh diakad musaqah? Karena pada pelem, salak, jambu itu tidak ada kewajiban zakat. Sing ono kewajiban zakat ngono nggone kurma karo anggur itu alasan dalam mazhab Syafi'i. Lah nek pada tanaman yang tidak berbatang itu dibagi jadi loro. Contohnya pamane pari dan seterusnya itu dibagi menjadi loro. Ana sing nganggo cara muzara'ah, ana sing nganggo cara mukhabarah. Nek sing bibit tanaman iku saka sing duwe tanah, monggo diarani muzara'ah. Nek sing bibit tanaman iku bersumber saka petani penggarap, monggo diarani mukhabarah. Lah persoalan hukumnya juga beda. Nek musaqah jelas-jelas sah, nek muzara'ah khilaf, ada yang mengatakan sah, ada yang mengatakan tidak sah. Lah nek mukhabarah semua ulama berkata itu tidak sah. Lah termasuk mukhabarah dan muzara'ah iku iso didadekno sah nek pancen kedua-duanya dibarengno karo akad musaqah dengan catatan lahane dadi siji, penggarape dadi siji. Contohnya ya kaya iki mau nerangno. Ana wit kurma karo wit anggur. Lah sela-selane kurma karo anggur iki tanahe lahane do kosong. Lahan 5 hektar keri-keri wit kurma karo anggure mek 20 batang. Kan yo jarak wombu-wombu niku misalkan. Luwih akeh lahan kosonge terus mbok gawe akad musaqah wong sing sah musaqah. Nek musaqah jelas aku gelem garap mergo
akeh tahan lanah kosong, lah sing kosong iki lho sela-selane apa tak tanduri minangka muzaraah itu berarti muzaraah otomatis langsung sah karena dibarengno karo akad musaqah. Lah mukhabarah ya padha. Mukhabarah ku ya langsung bisa sah nek ora mbok ijenno tapi mbok barengno karo musaqah. Ngono maksude iki. Dadi yo khilaf fikih. Dadi ndaki-ndakian fikih. Wong fikih iku yo perkara fikih iku ndaki kan iso dikelah. Bi ayyakunal amilul muzaraah iku amilul musaqah. Walam yufassil. Lan ora misahake sapa wong. Bainal aqdaini ing dalem antarane akad loro. Akad keduanya tidak dipisahkan. Apa sing akad loro iku mau ya musaqah karo muzaraah tentu. Akudil musaqati tegese akad musaqah wal muzaraati lan akad muzaraah. Gamblang ta ora lek nerangno, kita gamblang ya. Soalnya nek kowe memahami dhewe jelas sulit. Terus wa an tata'akhara lam yen to dadi keri. Ya wa an tata'akhara. Wa an tata'akhara. Wa inda wa an. Kitabmu wa inda wa an. Wa an. Na'an. Jenis. Nek fa wa aula kudune kan wa inda. Logikane. Saya jajal tak golek iki kitab sing gede. Wa an. Foto-foto wa an. Mestine wa in tata'akhara huwa aula min qaulihi wa alla tataqaddama. Wa an tata'akhara lam yen to ndadekno akhir sapa wong. Lam yen to ndadekno akhir sapa wong. Huwa utawi ta'akhur iku aula iku luwih utama min qaulihi tinimbang saking dawuh kitab asal wa alla tataqaddama lam yen to ora dhisikake sapa wong. Ora dhisikake al muzaraata ing muzaraah alal musaqati ing atase musaqah. Mau kan obyeke loro ta? Ana obyek musaqah, ana obyek muzaraah, ngono lho. Lah kudune sing luwih apik iku musaqahe sing tiba dhisik, mergo sing sah ngono lho. Dene muzaraahe katut. Lah nek umpamane muzaraahe dhisik terus musaqahe tiba keri, terus piye? Sebabe li annaha krana stune muzaraah iku tabiatun iku manut. Fahaquha mongko utawi hakke muzaraah iku al ittisalu iku den sambungake, iku al ittisalu iku den sambungake wa ta'akhuru lan den kerekake. Dikerekake iku digawe kere, digawe keri maksudnya. Litah sula supaya dadi hasil. Apa sing dadi hasil at-tabaiyatu apa bangsa anut. Wa ala dzalika lan iku ing ngatasé iki ta'akhur. Humila den tafsiri. Apa muamalatu ahli Khaybar? Apa muamalatu ahli Khaybar? Apa piye ya muamalah le maknane sing tepat. Apa oleh nyambut gawe penduduk Khaybar? Apa oleh nyambut gawe penduduk Khaybar? As-sabiqatu kang wis kliwat. Jadi Kanjeng Nabi itu dalam satu sisi kan musaqah ta sing urusan kurma karo nganu itu. Ning ternyata karo penduduk Khaybar sela-selane kurma itu ditanduri tanaman sela. Lah mergo muzaraah iku menurut ulama ana sebagian sing ngandakno sah, ana sebagian sing ngandakno ora sah, maka berarti kemungkinan Kanjeng Nabi melakukan dengan penduduk Khaybar itu adalah Kanjeng Nabi nganggo musaqah dhisik. Wondene tanaman sela iku mergo nggo heman kakean lahan sing kosong. Mungkin ngono. Sehingga ngene humila muamalatu ahli Khaybar as-sabiqati. Ditakwili ngono kuwi. Lah kenapa kok ditakwili koyo ngono iku? Ya jelase iku husnudzon lah. Iku husnudzon. Jane kok umpama muzaraah dhisik musaqahe keri ya bisa terjadi, bisa saja terjadi. Cuman ngono iku kan ora akhlake wong Islam temenanan. Nek akhlake wong Islam temenanan iku roh apa-apa kan isine husnudzon, ora tahu suudzon. Karena apa? Wong ku dengan berhusnudzon akan menjadi dirinya baik. Ya akan menjadi dirinya nyaman. Wong ku nek selalu suudzon karo wong liya, iku menjadi pribadinya menjadi tidak baik dan menjadi kehidupannya tidak tenang. Misalkan kowe iku
suudzon karo lunggum jejer ngono misalkan ngono wae. Cah iki ketoke ngenditan dek, ngene HP ku tak gletakno kok blusuk nang isa. Mesti kowe ngono. Mergo kowe suudzon. Dadi kamu tidak pernah merasa tenang. Ning jajal nek kowe husnudzon, kowe selalu tenang, kowe nyaman, lha HP-mu mbok gletak-gletakno lah kan ya. Tenang perkara kowe husnudzon. Tak baleni, orang husnudzon itu menjadi dirinya Anda baik dan Anda bisa hidup tenang, nyaman beserta siapa saja. Iku nek kowe duwe husnudzon, nek kowe suudzon akan jatuh sebaliknya. Jadi punya perilaku baik. Iku ora kok kowe ngepenakno wong liya, tidak, itu ngepenakno awakmu dhewe hakikatnya. Jadi dengan kowe berprasangka baik kepada siapa saja, itu akan menjadikan hidup Anda tenang di mana saja dan beserta siapa saja. Ngono lho. Sebaliknya, nek kowe berprasangka buruk kepada siapa saja, maka menjadi kehidupan Anda tidak pernah merasa nyaman, tidak merasa tenang kapan saja dan di mana saja. Akhirnya takoni lah awak, kowe kepengen tenang nyaman ora? Nek kowe kepengen tenang nyaman, ya kamu harus berusaha berhusnudzon dengan siapa saja. Ngono ku dieling-eling ya. Dadi tak baleni mau ben kowe eling iki ngajine ngene sedulur Allah wong. Dieling-eling ya. Dadi jalan menuju Tuhan keparek karo Gusti Allah itu bentuke macem-macem. Kowe nganggo cara melarat erat terus mbok betahno, kowe atine nrimo seneng ae karo putusane Gusti Allah ning kalir khusus nglemir, ora kuat duwe duit, rambut acak-acakan, pakaian ra tau ganti, omah wae kena kowe cedak karo Gusti Allah dadi wali niku ya iso. Ning kira-kira kowe ya mau. Nek kowe ana pilihan, kowe milih yo dadi wali. Dadi keparek karo Gusti Allah nganggo cara kowe sugih bondo, uripem sarwa enak kepenak, nganggo cara bondo diabdik nang agama, bondo diabdik nang wong liya. Lah tak kira nek wong kaya kowe tetep milih sing kedua daripada sing pertama. Lah kowe sing kedua iku lho ora bakalan iso, ora bakalan kelakon kejaba nek kowe gelem kangelan. Lah kapan nek kangelan tak kandhani maneh? Kangilanmu ya saiki supaya kowe engko nek wayah ana kebutuhan kowe karek manene dina mburi. Jadi tak eling maneh wong sing nek bar subuh itu membaca surat Toha sebelum matahari terbit itu mesti jadi orang besar dan menjadi orang kaya. Al-Fatihah.